Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun dumateng para sepuh, sesepuh pinisepuh tuwin kasepuhan ingkang satuhu dahat kinabekten ingkang pantes pinuti. Dumateng para lenggah, para rawuh, kakung putri sinedahan ingkang satuhu winantuing pakurmatan. Nuninggi manahipun dumateng kadang muda tumaruna ingkang satuhu bagya mulya. Utamanipun dumateng kadang sutresna besan panjenenganipun Bapak Haji Basuki Rahmat saha sapangombong saking tlatah Cilegon Banten ingkang satuhu sinuba ing krami. Nuninggi hawet sewelasaning Gusti ingkang Maha Lasa ingkang sampun kepareng hambabar sih kanugrahan kalujengan kasarasan katentreman minggahipun dumateng kabagyan. Mugi tansah semanding saha sajiwu dumateng para sagung tamu sedayanipun semrambah dumatengipun Bapak Riki Sumarno, Ibu Widyastuti sak keluarga. Nuninggi saestu kula nyuwun samudra pangesami. Hambok bilih kula kumawantun ngampil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sakeca imbal pangandikan. Nuninggi saestu kula nuhuni pamundhutipun Bapak Riki Sumarno, Ibu Widyastuti kinen matur menggah babaring sejo udaring gonto wigata sing perlu wonten ing kepanggihan prasaja ariklan enjang punika. Minangka purwakanipun atur, monggo sami mboten kesupen tansah kula dherekaken ngaturaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nuninggi jalaran pinten-pinten karahmatan kanikmatan ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sadaya dalasan kula sahingga saged makempal manunggal sejo wonten ing papan pikane manggih wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Para lenggah, para rawuh sedaya ingkang satuhu pahambek luhuring budi. Nuninggi menggah atur ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Riki Sumarno, Ibu Widyastuti sakeluarga. Panjenenganipun ngambil atur-aturaken sugeng rawuh awit sih rawuh panjenengan sedaya wonten ing parikelan punika. Panjenengan sedaya kasuwun lenggahan kanthi sakeca kanthi mardu mardikanipun penggalih dumugi saparipurnaning pepanggihan prasaja wonten ing enjang punika. Panjenenganipun Bapak Riki Sumarno sakeluarga rumaos nampi kanugrahaning Gusti. Nuninggi awit panjenengan sedaya sampun longgaraken penggalih nyisihaken wekdal sehingga saged minangkani punapa ingkang dados undanganipun. Pramila panjenenganipun saestu ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga anggenipun nyuwun sih rawuh panjenengan sedaya wonten ing griya parikelan niki. Nuninggi panjenenganipun hana tepi darmaning asepuh ngunduh temanten pun bagus asik Andi Arnomo sarjana sains ingkang saestu sampun hanjatu kramipun Roro Ayu Alia Firdaus Pratiwi sarjana sains. Atmojo putri panjenenganipun Bapak Haji Basuki Rahmat, Ibu Hajah Meliana Rustiani saking tlatah Cilegon Banten. Nggih hijab saha kabul sampun lumampah ulan kapengker hawit dungu pangestu panjenengan lumampah kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa.
Pramila wonten ing dinten punika dinten Minggu Paing Surya kaping gangsal wulan April tahun 2026 panjenenganipun Bapak Riki Sumarno sak keluarga ngawontenaken ngunduh temanten. Awit saking punika panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sak keluarga kanthi handaping manah nyuwun gungan donga pangestu dhumateng para lenggah para rawuh sedaya. Kersa paring panjurung donga puji astuti dumateng temanten kekalih ingkang sampun hanggep yur bal wisma enggal. Mugi-mugi pikantuka wahyu judu peparing Gusti ingkang maha kawasa atut runtut sesisihan dumuginipun kaken-kaken punapa dene ninen-ninen lan ugi enggal pikantuk woh ing katresnan meninggih putra punapa dene putri ingkang saestu saged migunani dumateng tiyang sepuhipun agami tuwin nagarinipun. Para lenggah para sedaya ingkang satu winanting pakurmatan. Menika menggah atur ing salajengipun Bapak Riki Sumarno saha Ibu. Panjenenganipun saestu ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Yon Maryono ingkang sampun ngaturaken temanten kekalih. Saengga adicara ngunduh temanten wonten enjang punika saged lumampah kanthi lancar. Pramila panjenenganipun saestu ngaturaken agunging panuwun. Makaten ugi panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga ngaturaken agunging panuwun dumateng para kadang tangga tepalih ingkang sampun kersa paring pambiyantu awujud punapa kemawon. Saengga adicara wonten enjang punika saged lumampah kanthi lancar boten wonten ingkang kacicir. Pramila panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga hanamu saged ngaturaken agunging panuwun. Mugi-mugi sih kadarman sedaya pikantuk leliru ingkang satraju dumateng kesaen panjenengan sedaya. Panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga saestu nyuwun agunging samudra pangasami. Hamba bilih anggenipun para paraga amung tamu ingkang mapanaken kirang jumbuh kirang trep dumateng papan palenggahan panjenengan sedaya. Pramila panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno kanemu saged nyuwun luwih isih samudra pangasami. Mekaten ugi anggenipun juru lados unjukan punapa didhaharani kirang nuju prana kirang subasita panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga ugi nyuwun agunging samudra pangasami. Para lenggah para rawuh sedaya ingkang winantu ing suka basuki. Sedaya sampun karancang kaniparmati saking para keluarga. Parandene wonten ing aril enggahan enjang punika. Tasih kathah kiranipun tasih kathah ingkang saestu boten meranani panggalih panjenengan sedaya. Pramila panjenenganipun Bapak Ibu Riki Sumarno sakeluarga hanamung saged tadah deduka. Mugi-mugi panjenengan kersa paring pangapunten. Mobil mekaten atur kula pinangka talang atur panjenenganipun Bapak Riki Sumarno sakeluarga. Bila anggen kula matur kathah kalepatanipun saestu kula ugi mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasami kanthi panutuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.